Ikut Mbah Nang jentit. Jentit. Nggih. Nggih nggih. Bayi apa anu Mbah Dok pe iki, Dok. Arisan. Kula ratos teng anu Pak, gene jenengan mriki. Nggih. Nggih kalih Pak Waras. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di konten Mbah Yi pemirsa nggih. Selamat pagi. Nggih. Tak menunggu temen nggih pemirsa, menunggu temen rencang sederek matang Bu, Mbah Waras belum dahar. Oh alah, emang ya ada nasi berkat ya Dak, ya Dok ya. Wes ditunggu ning kene Dok Tan, Ibu tak nunggu ning kene. Belum mateng jarene Tan, Mbah Waras. Oke, enak. Lap, Dok pinjem lape, Dok. Intan, Dok pinjem. Wih, baju Mbah Waras kuwi. Oh enggak, lap. Pinjem lape mae. Wis tak juga. Mbah Waras belum sarapan, belum mateng. Iya ben bagus ya Tan pakai baju. Iya. Minggu-minggu. Mae gigike sakit pemirsa, terus tadi malam gue kan WA Mbak Indah teko. Apa Ibu obat untu? Nah aku kan nganggo Kataplam, Dok. Nek saka dokter Ibu dikei kaditik. Semoga sakit gigi emaknya segera sembuh ya pemirsa. Rame. Nanti vlognya dilanjut lagi buat pemirsa, buat dilanjut apa. Iki aku neng omah Tembilen yang duwe bahan kerupuk sing urung tak irisi. Kok diirisi terus dijemur. Sesok garing digoreng. Rasane tak gawe mboten masin, mboten tak gawe pripun nggih, rondok semi-semi anyep. Sing penting tambahi bawang. Terus napa niku ketumbar. Langsung tak ngoten ndek ini. Rasane paling yang mau gurih ngono tok nggih pemirsa. Ape meneng ae ngono ki piye kuwi? Tan. Mbah Waras sedek gak mbok ambilno jajan lah. Mboten jajan. Ngendikan apa Nduk Tan Mbah Waras? Gak usah jajan. Lah Mbah Waras jenengan pengen apa? Mboten. Oh alah Mbah. Dalam? Apa? Lupa Ibu. Oh, pun pikanto sangu. Nggih. Ape ngono meneganake nyanae. Alhamdulillah nggih. Nika kalih Pak kalih Mbah Nang. Mbah Doke sakit gigi. Nggih. Mbah Nang Waras. Ditangkleti Pak. Mbah, nganu jajan. Aku gak pengen jajan, aku wis sangu ngoten terus dibuka kesak ampun gadah sangu, Pak. Oh, alah. Ditunggu di sini, Tang. Tung. Alah. Cantik. Dan Dek Rono Intan. Nah. Tuh, cantik tah. Kembar Mbah Nang ya Tan ya.
Nggih, wajahe niku lho, Pak. Pokoke kendilan niku kalah, Pak. Wajah kendilan mboten enten. Wajahe wajah merah, Pak. Nggih, Dok. Nggih. Nggih, Dok. Mati ki serat-ratan. Nggih, langsung mak jret ngoten. Gak situ picit Bu. Wis ya mene, Dok. Paling kok didicet Mbak Ida sore. Bu, Mbak Ida sini, Bu. Iya, Nduk, sik yo Bu, sabar kayak ya. mobil internet kae. Oh iya. Sing ning depane kuwi ibu sapa jenenge? Bubur. Ya. Ijek menunggu pemirsa. Jadi arep arisan pertemuan rutin tapi ijek menunggu Mbak Ida. Dek Bang wis telepon, nanu pun nyampe ndi Mang? Nyampe kampung baru. Wis tak enteni ning gone iki gazebone make. Ya Nduk ya. Ngono kuwi sabar. Engko tekan omah langsung motongi kerupuk. Pandingi iku gawe kerupukan. Irungmu aja mbok ngenekno banter-banter. Gatel. Kok nek protol. Iki lho, ini gatel. Lah ya ngene ae lho, ngene lho. Lah, Ngono. Aja pianter banter pokoke. Terus yo lagi flu. Ayo tekan ndi ya Mbak Ida ya, Dok ya. Telepon nang. Gak usah kok teleponku malah kono anu. Aku sing gak penak wong ibu nunut tok. Nunut iki yo ngenteni sak tekone. Mosok ibu nunut ngriseni kan yo gak apik. Yo wis sak ngentenine sampai sak tekone ngono lho. Nek ibu wis iso numpak motor dhewe yo. Kalau ketoke, Dok. Kalau ketoke. Kalau ketoke. Kae. Iya. Dudu. Wes. Ora iki. Iya itu diantar. Paling ke motornya alun. Ditunggu di depan sendang kelompok merah di gazebone Bapak Kosiati. Ibu atau Mak? Mak Damis. Mak, muga-muga cepet sembuh nggih. Wajanipun. Waja itu apa, Tan? Waja kuwi gigi. Gigi emake lagi sakit pemirsa. Wis, lali sik. Arisane dapat Bapak Haji Kasito. Jadi nanti insyaallah ditempati mereka. Atau mungkin ada yang bersedia yang lain pengen ditempati nggih mboten napa-napa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Alhamdulillah wabarakatuh. wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina wa maulana Muhammadin wa abdillah wa la hawla wa la quwwata illa billah amma ba'd. Engkang sepindah Silaturahim pemirsa, ini 2 bulan sekali. Bapak Haji Sultan sekalian kang menghormati Tuan rumah Ketua Bapak Haji Sultan. silaturahmi sak pengurusipun kang menghormati Monggo. Bapak Ibu Monggo jenengan terus. Mboten napa-napa. Monggo. menghormati ugi Atas-atas. semoga Ini yang Maito Kasana. Kita tasih pinanut topik sahidayah sehingga saged rawuh wonten ing dalem pasulkan kanthi keadaan sehat walafiat. Amin. Neng niki ngaten mawon kula singkat mawon nggih. Assalamualaikum Mak. Lah niki teng pundi? Sami konten, Bu. Oh, damel konten. Pengendalian. Lah terus kula pripun nasibe, Mak? Mbak internet dijak kok, Bu. Waduh. Pantesan kula dek lho lek enek kendaraane. Lah terus kula pripun nasibe, Mak? Lagi teko iki pemirsaku. Nggih tak ngojek mawon, Mak. Mboten anu, mboten dengan baru. Nggih kula telepone riyen cobi. Walah, Mak. Ditinggal. Lagi tasnya Mbak Jessica. Tasnya anu. Mboten Mbak Jas kok enggak salah. Lho, kumbane dibeto sedaya iki Mak, enten wedhak enten apa?
Wah, kula lebetke, Bu. Nggih. Kon dudah, Bu, masyaallah. Dilebit ke mesin cuci? Nggih. Didudah? Nggih, kon dudah. Mak, aku ape mulih, Mak. Ya Allah, Didudah, Mak. Ya Allah. Langsung kon dudah. Lah kula niki mboten salen, Mak. Tesik ngeten bentuke kula. Alah lah ya lho. Lah ra salen pemirsa niki aku salen digo mulai intan kabeh. Nggih pun, Mak, kula tak nelpon Mbak Ida. Ternyata Mbak Indah gawe konten yang kendilan. Terus dekne ngene. Terus ibu piye? Wes aku uncalno numpak Grab. Engko Grab-e kon goncekno alon-alon. Aku ngono. Nge-Grab, Mak, kula, Mak. Nggih. Akhirnya nge-Grab, guys. Iya. Wes gak apa-apa. Wes kok jenengan ndang komunikasi mbek Mak Pah ngono lho. Ndang apa ngono mbek Mak Pah ngono. Oh alah, Mak. Lah jen mang tak WA, wong WA nembe masuk. Oh. Lah ceritane sing kula nunuti wong nggih enten acara keluarga, Mak. Dadi mboten searah kendilan mboten. Oh, ngoten. Nggih, seumpami searah kendilan nggih tetep nunut melih, tapi mboten searah kendilan ajeng enten acara keluarga. Mumpung minggu-minggu. Nggih mboten napa-napa, Mak, dangu mboten ngobrol-ngobrol kalih jenengan. Nggih, Bu. Dangu ta Bu. Kula duangu, maksudnya mboten bubuk mriki enten 3 minggunan, Mak. 3 minggu nek dolan nggih dolan paling Mak nggih sekedhis ngoten langsung wangsul ngoten. Terus ndek wingi nggih keng mriki kalih Repa terus langsung Pak Mantuk terus yang Mas Dimas, "Intun, kamu sudah lama kok tidak bubuk sini. Besok saja ya, Mas, saya tidak bawa salin." Ngoten. Terus, "Ya, besok bubuk sini ya." Ngoten. Terus dek dalu bubuk mriki terus kula enten acara rutinan arisan niki wau. Dadak aku urung sampai tekan kene wis tinggal aku pemirsa. Malah aku jek mambu iki. Masakane Bunda Dewi. Jenengan ndang ngobrol-ngobrol kono mbek Mak Pah. Bayan. Oh, niki nek ditempleki niki Mak anti nyamuk, Mak. Oh. Oh, niku anti nyamuk. Nggih. Rumah kula nak dolanan iki nang. Mboten. Mosquito stickers. Mosquito niku nyamuk, Mak. Stiker nyamuk. Mas kula mah dolanan iki. Nggih, niki terus ditemplekke teng mriki, Mama. Lho. Templekke teng mriki. Terserah niki napa teng mriki. Oh. Oh, ngaten. Ben mboten dicedhaki nyamuk. Nggih, nek pas ngoten kumpul-kumpulan Nggih, jengklonge niku lho, Mak. Nggih. Ah mboten waprah jengklonge. Intani ya Allah pemirsa klambi dilebokno mesin dijupuk go mulai. Mak apa mulai. Aku apa mulai. Ya Allah, banget kan. Perasa dicuci nang kene jerene. Cas-casan. HP apa digowo mulai kabeh. Oh alah ya. Wes jenengan ning jero kono ndang ngobrol ya, ndak tak ngobrol aku. Sama enggak jumpa. Nggih. Indah mboten masak pemirsa disukani sayur ireng karo Mak Pah. Mak Pah nyayur ireng kluwek daging. Tinggi dahar tukang nggih, Mak. Mboten bae Bu niku. Oh nggih minggu Nggih, bae. Kula nggih sampun bakdo, Mak. Nukange pun bakdo, cuma niki wau ceritane. Gazebone kula, Mak. Niku kan sempleh kali Pak Silo. Niki wau dadak kula dikabari, anu Yun Pak Silo masang pring. Dados niku kan pun semplah terus digantos pringe ngoten niku lho, Mak. Iki kersane awet, Mak, wong riyen niku cara mono ditumbaske Mbak Indah jaman riyen. Pring tinggi gazebo, sakniki pun mboten tinggi kumban, soalnya Bunda Dewi wis duwe alat kumban pemirsa. Kemarin tumbas wis las-lasan ngono kuwi pemirsa. Kemarin niku Bu. Nggih ngoten niku tapi saged ngadeg, Mak. Mengke saged digenjong. Ngoten Pengen niku. dilebetke nggih dilebetke, pengen teng Jawi ngoten.
Terus ngobrol mbek Mak Pah pemirsa bar arisan aku mlongo tinggal kabeh gawe konten ning Kendilan. Mbak Jessica dereng masuk nggih, Mak? Dereng. Endang sembuh, endang sehat ya, Dok. Mbak Jessica semangat. Selalu jaga kesehatan. Lagi usum ngene iki. Jaga kesehatan, Mbak. Nggih, jaga kesehatan, Mbak Jessica. Mak lo biasane Mbak. Sinten Mbak Jesi mak ame Pedes aja sik, Dok. Menawa langsung ngoten niku, Bu. Yang Mbak niku. Mak ame nek ketoke wangi. Makme Mbak Jessica rada angil pemirsa, kecuali nek cocok ngono iki kok contone ya oseng pelawati, pedhek lombok ijo sing ora usah pedes-pedes. Lah kuwi ndang mambrek, terus ambek tahu dibacem. Lah kuwi seneng Mbak Jessica. Kadang iki nek tak delok ngono kuwi ning konten lho kok pedes, aja pedes sik, Dok. Aku nek mat yang ngono. Mari iki anak muda niku Mak Pah. Anak muda ya anu pemirsa, senengane iki sing pedes-pedes. Aku ki ndeloki dari sesuatu sing tak delok. Kaya Salwa, aku senengane iki eksperimen masak-masakan ngoten niku nggih ndamel sing rondok pedes. Kadang nggih pun diseneni kali bundane, aja pedes-pedes wong. Repa barang saiki yo aja pedes, Nduk. Sakno apa lambunge. Nek sithik-sithik njajal sithik gak apa-apa, aja maksudnya aja sering-sering ngesakno lambunge kok ndang lambunge perenan. Jenengan dalam sasi suro niki keluargane jenengan kumanan sedaya, Mak? Nggih. Alhamdulillah, Mak. Terakhir Kumanan sedaya. nggih kumanan danten. Nggih, alhamdulillah. Mugi-mugi nggih. Kanten bapak. Nggih, mugi-mugi wah paringi rezeki nggih, Mak nggih sing lancar. Amin, amin, Bu. Uman Intan nggih uman, Indah nggih uman. Kula nggih insyaallah uman. Cuma kan kula guring-gurinan. Pokoknya tak barengno Intan lah wong sakniki seumpami kados Repa niku mboten uman teng suro. Tapi padha lah ibarate padha kemise apa padha legine lah nunut sing legi apa sing kemis mang. Gak apa-apa, Dok. Lah timbang gak bancaan aku karo. Aku ape anu, Mbok, pe tak tukokno roti ratu. Iya gak apa-apa. Sak anune, Nduk, sak anu piye. Nggih engko jajar pasar nggih. Nggih, jajar pasar nggih angsal. Terus seumpami nek zaman biyen pemirsa kula tak cerita nggih pemirsa. Zaman semono aku jek cilik pas suro mesti aku digawekno karo Mbah almarhum ibuke Mbah Yi, Mbah Marinten digawekno bubur abang, dhuwure dikeki blenikan bubur putih. Ngoten. Nek mboten digawekno sego urap, urape kuwi dikeki godhong kudu. Jerene dulure mben mambu. Ngono kuwi ndek kae lho pemirsa. Ampun nek saiki kan wis do direnovasi pemirsa. Padha ditukokno roti, ditukokno jajan pasar. Nek jajan pasar sak rohku yo ket kae wis enek sing nganggo jajan pasar ngono kuwi pemirsa. Cuma nek sing akhir-akhir iki apa kuwi jenenge padha ning gone strere pom, terus sego kuning utawa sego uduk, dhuwure dikeki mie, dikeki ndok, kei kering ngono. Ya jenenge kita di bulan suro ini istilahnya sedekah nggih pemirsa. Memang lho. Semoga-moga dijauhkan saka tolak balak ngono. Sedekah kan silaturahim, sedekah itu kan untuk menangkal atau sebagai tolak balak segala penyakit, apa selalu positif thinking di Mak Pah nggih. Terus Nggih. Nek wong Jawa ndek biyen kuwi aku yo critane iki tentang Jawa mumpung ambek Mbah Pah iki Mbah Kinara. Mbah Kinara kan wagi yo. Mbah Dewi, Mbah Susi, Mbah Damis, Mbah Kus, Mbah Pah, Mbah Yun. Wis pokoke Mbah wagi Mbah Kinara. Iku kan dalam satu rumah kuwi ibune utawa bapake kuwi tirane kembar. Lah seumpama bapake kuwi kemis legi, anake ya kemis legi,
kuwi anake digendong, diguak ning pluruan. Ngono, diguak iki pluruan ya. Diguak ngek ngono terus tanggane padha dulure mbok-mbok. Tak jupuk cah iki anake tak rawate. Kok terus ibune mara. Tik ngono. Ditebus. Kuwi jerene mbuak sengkolone ngono lho pemirsa. Terus eneh pamane aku karo Dik Dewi apa Dik Susi. Kuwi nikahe dikek Dik Susi, aku ra payu-payu ya. Kuwi iki karena kan aku kok gendruwo to. Ya selek kok gendruwo suarane kok bledek. Kuwi pamane sing payu sik Dik Susi ya. Ngono kuwi aku diguak ning pluruan, diguak neh. Diguak iki aku ning pluruan. Ber ngono. Terus engko mbak-mbakne mbah sapa ditemok ngono aku. Kuwi jarene ya nggo guak sengkolone. Ngoten Mak Pak. Soale niku enten kejadian tenan kok masih cileki. Dek, atik wong kuwi dek dibuak ning pluruan aku. Terus diceritani karo mbaten. Anu adine kuwi apa payu sik nikah sik. Dadi Mbak Yune kuwi disarati diguak sik ning pluruan ngono, buah sengkalane. Engko terus adine iki pamane Dik Susi ya. Kuwi terus iya Dek sampean nikah. Kuwi terus ngekeki pitukon karo aku. Mbah aku engko njaluke aku pengen sepeda ontel. Lah kuwi engko Dik Susi nukokno aku sepeda. Minangka tukone ngono lho pemirsa. Kuwi ngono. Aku lewati ya. Walah, berarti zaman riyen niku beraneka budaya yang sangat indah pemirsa di tanah air kita Nusantara tercinta ini. Nggih pun pemirsa, akhirnya aku nunggu ojek untuk sak konten nggih. Dongo dinongo yang terbaik untuk jenengan semua. Ndah kok bangetan ngenteni Ibu sedelok kok gak kanti, aku mbok tinggal ya Allah. Ngojek ngene iki. Mangke nganu ojeke dikenting tong kali Mbak Ida nek pun ting tong ngeten kula langsung medal goncek Mas ojek. Mas Grab kok nggih. Dalem Mak Cek mriko nggih, niku pangkalan niku. Nggih. Mengke mriki ojeke. Nggih. Nggih pun pemirsa, matur suwun nggih Mak panjenengan menemani kula dalam hal kegabutan nunggu ojek. Yes, doa terbaik Mak Pah kagem panjenengan, mugi-mugi paringi sehat terus, rezekine panjenengan lancar. Pak Jan nggih paringi sehat walafiat. Amin. Semangat nggih Mak Pah. Pun doa terbaik. Saya nek salah kata mohon maaf yang sebesar-besarnya. Kami pamit dulu nggih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cus. Dek mau menune winuk Mak Pah. Jangan menir. Walah ya apa? Jangan lumbu Mak. Botok. Botok sambelnya sambel korek Mak. Sambel korek, sambel ngoten niku enten jeruke pecel dinyes ngoten. Terus enten sambel panggang. Kula tapi mboten wonten mendhet sambel-sambelan. Kula nyuwun mendhet sayur asem kalih botok. Wau terus njukuk pelas. Enten pelas, enten sayur tewel, enten sego jagung, Mak. Walah, jas Bu. Nggih, terus nikune disunduki, Mak. Enten melon diirisi alit-alit ngoten, terus digandeng kalih semangka disunduki. Terus mendete langsung sak sunduk sret ngoten, Mak. Pah tinggi pencuci mulut ngoten. Wah, iso diterok, Cah. Ngeten iki pengalaman pemirsa. Kumpulan ning kono, ngaji ning kono. Roh kanca-kancane silaturahim berpi roh penyajiane buah disunduki ngono dadi engko karek njukuk wer ngoten pemirsa. Pokoke enten mawon ngoten niku. Nggih. Kula ampun pengenane kok niki gilarane njing ben teng Biting. Teng Biting daerah Melawu nggih. Biting mriko. Ngene Pak Kaji Kormen. Wah, terus. Nggih. Gini mau sepoi, Mbak Kas, mau sepoi Mbak Kas kan? Klangkrang, Klangkrang. Brabuan, Trisinan gitu. Trisinan niku nek tembus tekan ngledok, Mas. Nggih, ngledok. Ampun pemirsa.